Udah mau 2 jam soalnya. Semangat. Yen. Jangan lupa dibantu tap love guys, bantu share kereta malam deh kali ya. Oke, abang ditunggu ya. Yen wis tresno pahite kopi rasane lagi. Yen wis tresno rasane kaya ngimpi. Nadyan kahanan tetep dilakoni. Mepet kowe wis adem rasane ngati. Yen wis tresno maju mundur prei kanan kiri. Yen wis tresno abot enteng kudu dilakoni. Ra usah menggo lan nyawang buri. Ati mantap bakal sito rapi. Pamit ya host ya. Kamu jam berapa kesini? Yen pancen jodoh nyawang pondo donya padha tresnane nampa anane lan nrimo rasa kesuwen dangane perundangan diramekne dangdutan padha longgo cecer neng mantenan besok yen pancen tresno ra usah kaken haluan ra usah ragu mergo kahanan prei kanan kiri. Ucap nih janji yen sito mantenan lan bakal bebrayan rasa menggak-menggok jodohmu mesti tekan. Yen wis tresno pahite kopi rasane legi. Yen wis tresno rasane kaya ngimpi. Nadyan kahanan kudu dilakoni. Mepet kowe wis adem rasane ngati. Hoba tresno maju lurus prei kanan kiri. Yen wis tresno abot enteng kudu dilakoni. Ra usah menggo lan nyawang buri. Ati mantap bakal sito rapi. Besok jam 12 ya? Jam 12 apa? Jam 12 apa? Ya jadi sekarang. Siang banget. Yen pancen jodoh ra nyawang pondo donya padha tresnane nampa anane lan nrimo rasa kesuwen dangnya perundangan diramekne dangdutan padha longgo cecer neng mantenan. Yen pancen tresno ra usah kaken haluan ra usah ragu mergo kahanan prei kanan kiri. Ngucap nih janji yen sito mantenan lan bakal bebrayan rasa menggak-menggok jodohmu mesti tekan. Yen wis tresno pahite kopi rasane legi. Yen wis tresno rasane kaya ngimpi. Nadyan kahanan tetep dilakoni. Mepet kowe wis adem rasane ngati. Ilham, kamu mau ke Cikini dulu berarti? Masih ada nggak Ilham? Ra usah menggo lan nyawang buri. Ati mantap bakal sito rapi. Kenapa nggak sekarang aja abis aku live? Nggak jadi.